Selamat pagi menjelang siang Lantik Rono, aku tak melok. Oke ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan, warahmatullahi wabarakatuh nih. berjumpa lagi pemirsa di kontennya Mbak Yu. Baik gawe es. Ini bagian genjong no galon lho pemirsa. Wong sing numbasi ki yo Mbak Lina, Mbak Yut. Pokoknya jus-jus. Udah. Berjumpa lagi ya pemirsa di kontennya Mbah Yi kembali. Intan andek mrene gak apa-apa Ibu tak melok duduk. Kene lho andek Mbah Yi rene lah. Andek bayi rene. Andek rene lho nduk. Oke, dah sendut ngono tok ya bayi mau sithik sendut ngono tok. Anak paku. Iya anak paku. Oh iya iya Ini iya. kan sendute kayak salwa. Kayak kinara. Kinara sih malah iki apa ngene. Kayak iki sing malah sapa nduk sendut. Gua kan berada sing malah iki Nah jemah pemirsa ki ndek iki diketoki Dik Dewi lho wis resik. Wes kuwi apa sing iki lho. Wes boroke wis garing. Gunting. Wis digunting ning kukune dinteki. Oke. Tapi men tukul nek yo. Dek bengi iki aku gak roh pemirsa Repa wis tekan omah ki badan subuh-subuh buka jendela lho lah kok. Iki para di om. Oh. Jenengan ki ngertos nek marani Yo gak roh. dia ditinggal. Ditinggal dhewean ya buses ngono. Wis mulai wis. Salah nderek. Melo salah. Oh, berarti iki jan dhewean iki omah. Dhewean. Aku sok roh belas sih. Dhewean lek bature iki aku. Biasanya Intan tukang roh Ibu anggere nek motor ngeng ngono iso gak roh pemirsa Repa sudah nyampe omah jam piro-piro niki gak roh Ngene kan pemirsa. ngebel. Oh. Jadi wis teko Lamongan Nggih. ya terus nunggu papak dah terus loro-loro wis teko ngene Mbak Ida. Tuh deh Mas Dimas. Mas Dimas. Wis terus aku di papak aku dhewe ki ora roh apa. Iya, Aku jenenge ngene Repa ngono men dicolong maling kere nyolong base. Untuk kang ngompol colong aku ngono. Innalillahi. Innalillahi. Ngono ceritane tak ceritane iki lho. Ono apa ya gak roh bayi. Ya ora roh mesti tutup lawange tinggal ngono kayak gitu. Ora roh apa tenan gua aku Oh, kan. dia boten ngertos kok ya. Aku ki buat wis udah angel kan. Tapi ning anu kelam-kelim kaya Nek pas angel ngono kuwi ya. Nek pas kelam-kelim ya kelam-kelim nek pas Ayo jalan. ngene iki guys ayam pemirsa nek Intan wis sarapan dadi masake karek santai kok masak apa ngono. Tak tolong si Nek kuda anu Mbah Yi pemirsa Mbah Yi. Mbak Disna ki daleme grobokan. Ngene Bu, sekali-kali masak sayur dong telo ngoten niku lho Bu, dicampuri kates. Terus lauke niku Mbah Yi napa? Menyok sing oh diparut. menyok anu Nggih, empek-empek teh anu Nggih. singkong. rindu masakan almarhum emak. Ya enak kuwi, Mbak. Nggih insyaallah Mbak, tapi iki katese sing anu. Engko tak ganti karo aku tak nyuwun. Napa niku lho Mbah Yi dong telo. Iki Makjah enggak ada di rumah pemirsa. Iki mang esuk-esuk wis mreksakno mak pah. Mak. Ora mak pae Mbak. Gak, mak pae Pak Piyo sing panen gedang kuwi lho. Nek jeruk gedang rong tundun. Nggih sing tiga teng Wis Pak Sirone Jakarta. Hmm. Aku jeruk gedang rong tundun ku ya. Tapi ki anu Mbak Yun cilik-cilik ora kaya ngono sampean kae kan gedhi sing 40 ngono. Ya tre yo anu Mak. Enek rego ya nek rupa. Enek rego ya nek rupa. Gak apa-apa penting iki entuk anak sing tuwek nang wis ora. Wong saiki gedang yo jenenge panas banter. Nggih. Banter yo ora kaya biasane. Terus sampai ngobrol-ngobrol pemirsa sampai apa bergerak masak yo jek engkosek. Setrika yo wis bar. Aku ban nulis iklan. Alah, jengklong kok yo melok ae lah. Bu. Iya no si Kambi pinter. Iya Tan. Oke. Kok nek urung dijawab ya iya Bu. Iya Bu, iya Bu.
Terus tak jawab aja padha ya. Iya, ndek iki Ngono. Yumarni ngomong ngene lho pemirsa. Besok yo nalesina. Iya. Sesuk nek. Mbak, aku pengen kalung kuwi. Terus Intan tak rayu, Nduk, kamu kan dari Mbak Sinta kan masih 2 kalungnya. Iki kasihno Yumarni ya, aku ngono terus. Dikekno pemirsa. Terus iki kan ikine item. Nggih. Bagus ya malah item. Nggih. Iya bagus dijaluk. Nggih. Yumarni udah Nggih. apa. Ini nih item pemirsa, taline item. Terus ini nih tak kasih yang ini dari Liforce kalung kesehatan itu loh pemirsa. Sing nggo kesehatan. Iya kuwi. Sing nggone ibu, kuwi produke MCI tapi mbah iso ilang. Aku sok gumun ning ndi lek ku ndeleh ngono lho. Ayo, lali. Anu niku lho Mbah Yi keselengsut Mbah Yi. Wong jenenge wong ora genjeh nek ngarani Mbah Ngesoka iki genjeh pemirsa. Genjeh ora ijeh. Genjeh ora ijeh. Genjeh ki teledor ngono lho. Jadi ora dieling-eling. Untuk kesehatan, Intan. Ojo dilangno ya. Ikine dari Mbak Sinta, cakep Pak hitam. Bagus ya. Makasih Mbak Sinta. Sinta. Semoga Mbak Sinta sehat selalu, Amin. panjang umur, Amin. banyak rezeki nih, dimudahkan urusannya, rezekinya malah berlimpah-limpah pokoknya. Amin. Seperti Ya Allah, air zam-zam. Sampai ngetok ibu Ya. pemirsa. Ini sekalian bagi karo bikin es, jokno Intan, airnya dari galon. Tapi Oh, sok sampai begini mah. oh, Yo. Ini lho. Oh, satu neng. Wes. Nek cukup banyu rasa sampai wer-wer numpah nelesi kumban iki yo ngantek wer-wer ngono. Secukupe wis gak apa-apa do. Jadi insya Allah nggih Mbak Tisna rindu masakan almarhumah. Desa, masakan desa Nggih, enak Mbak. Tak campur-campur Mbak, engko tak nyayur, tak golek dongtelo nggih. Tak campur-campur enek Rai. Rai, kadang Enten telo, koro. enek koro, Lah enek tak menyoke tak golek-golek Mbak Nana, tak campure. minyak. Kalih nyambel. Digoreng, dikai jojo kok kene. Ngono ku. Godhong, Cukup buat. godhong sayur, godhong apa niku jenenge? Pre. Dulu aku tak Pre. Jadal kan. Cukup buat. Oh. Wah, iki nek gawe apik buka ta. Iki tiduk iki berarti khusus Mbak. Khusus iki dienggo ya. Nah, iki untuk Mbak Lina dan juga Mbak Yud, terima kasih nggih selalu menglarisi Hop, ojo kakak wes. Hop. Ya setiap hari Mbak Lina. Ya ini pokoknya 9. Iki nganggo Memang iki. ya 7. Ya tak mesti lah pokoknya Mbak Lina. Sepura. Tapi paling aki Mbak Lina, nih Mbak Yud paling loro. Sitok. Nganggo gunting. Kayak kanan, itu Mbak Yud kan. Ini kulkas di rumah ini. Hmm. Mbak Lina yang punya, cuma Mbak Lina kan nggak ngatasi nih kulkas Mbak Lina cuma. Wah, ini udah besok proto. Iki nganu nang Lalu ke anu es. es. Ya, Bu. Balik nih. Ya, Bu. Tadi ya, pokoknya harus dijawab. Bu. Bu. Iya, Bu. Iya, ta, Nesa. Pokoknya Pokoknya ya Bismillah. setuju suwaban. Muga-muga Diparingi aku umurku panjang dawa, umur pemirsa. diparingi usus ki dawa. Dawane sampai teko. Dek iki ngantek enek pemirsa sing rene iki lho. Intan diwambungi perkara Dikon dolan rono tapi ya Allah, Bu. Jadi ngantek karo Intan nek sabar, nek gak sabar terus tak piye lah pemirsa. Ibarat tak cipes ya meledak. Iki patenono ya Tapi mati. aku dikon dolan rono Cites iki. yo Lah ya kudu tak piye nek pemirsa aku Yo. ya wis tegas, wis Pokoknya kereng, ya wis koyo mak lampir kabeh wis tak jalani pemirsa pokoke wis diparingi ngene wis disyukuri ae. Ya pengine ya duwe anak ya normal bagus kaya tapi wis dititipi ngene iki semua, tapi si titipi gini enggak piye. disyukuri ae lah. Pasangan kita bisa memilih, tapi nek keturunan kan Allah ingkang Wis pokoke ya maringi rezekine ta pemirsa. enak-enak ae pokoke ya
Dikon dolan rono ya dolan rono. Somben ya besok. nek wis dolan. Dolannya dolan nduk wong ngono kok. Jangan semua keinginan Intan dituruti Bu, ora. Aku ki ora tak kabeh tak anuni pemirsa. Bagi Mas, Bang. Ampun, Dok. Ampun. Ya sekiranya sing anu ya iya insyaallah sabar. Enggak ya. Ayo Bu, aku pengen ngene. Iya Dok sabar. Ora mungkin nek ngandani Intan iki mbek tak ancam nganggo ngene. Ha. Wis manut ora? Enggak, salah lalon pemirsa. Iki semen-semen Dok aja iki terus sing mbok sirami liyane. Sabar Tan, sabar nek rezeki pengen rono-rono ki kan ya nganggo sangu kene apa pemirsa tak kandhani ya kuwi mang kudune alon-alon. Anu Gak ngono perlu duwe lagi, sik. Bang. Saya golek dong tela ya. Yo. Panen kates, Mbah. Kaya teh bosok. Nek ngeten iki di kula ndamel winginane ndamel niku lho manisan kanggene jenengan. Nggih lah. Niki terus dinjet. Dinjet niku setunggal jam, njete sekedhik mawon. Pantes ah. Oh, nggih, Mbah. Walah, Mbah nggih. Kula sing nyuwun ah. Lah niki enten dong tela. Nyuwun dong tela, Mbah. Nggih, nggih. Tak kalau kali sing cilik, Mbah. Wis ra sida mbek. Nggih. Oh, sing cilik pahit, Mbah. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih, nggih. Panen jujur iki teh. Anget dah ya yep nggih. Lek sum kula nyon niki setunggal tak damel anu nggih manisan nggih. Niki sing manisan lah mengke maksum dibagi to Mbah Yayem. Napa le? Terong Dek Dewi. Iki dek koyo kates California. Walah kok nggih, Mbah. Iki kates kendilan nggih, Mbah. Sampun. Kula sampun lah kon jenengan. Wis sesuk karek nukokno kluwek nggih, Mbah. Apane Mbak kuwi tak kumpulno sapa sing Kon Mbak ampun sing gedhi, Mbah. Cilik mawon. Gajeng kula mbek dong tela le sidone. Nggih, Nom. Nek sing gedhe niki mengke didamel manisan, walah enake ra kaprah. Ampun. Sampun. Endi banyu ndi? Jedinge Mbah Nah ndek kae, Nduk, gak dipake. Lho, iki lho nek genuk, lho. Ciduke iki lho, Tan. Walah ki ngantek sing tekan kene lek Sum. Mencolot kan kene. Iki lho, Nduk, iki lho. Oh, kuwi Ya, ki, Jang. Iki lho. Oh, walah, lah nggih, Mbah. Nek niku kenek walang, Mbah. Weh, aku mah ngape golek rono malah entuk rezeki. Aduh, alhamdulillah. Nggih, lek Sum ngono. Nggih. Nggih, lek Sum. Ki pun dipilih dek ini guru lek yen ngerti. Sing ki Mbah Yem. Nggonku ki tak Iki sing Mama. Oh, alhamdulillah. Nggih, ki dong katese. Apik-apik rubah dadak dipangan ngisore pangan oleng-oleng. tampil butuh nek butuh kelan kok iso rubah cah aku ngono. Dilodeh yo enak lek Sum sesuk sijine tak lodeh. Direng kenek. Nggih direng kenek. Walah. Nggih dianu bumbu gethik. Bumbu karo wak pitik yo enak. Nggih. Nggih sampun lek Sum wis wagi niku. Sanggo Mbak Indah. Intan iki. Intan. Apale Mbak Indah? Ya, nggih lek Sum. Oh lek Sum wis pun gadah godhong tela pethikan. Iki lho maksudnya ora tak pedhi tak gendeli iki. Walah nggih. Arep ki mangan ora rong gendel. Kok tadi masak lek Sum? Haus ganti Jenengan? gendelan iki tak gendel di aku kan. Aku. Walah, nggih matur nuwun lek Sum. Aku ya ning koro barang ning omah ki. Wis ayo Tan dimasak Tan. Wes Bu. Nanti iki aku disotekno Intan ya pemirsa. Alhamdulillah gimana ning gone mbahnya malah tekan dalan ki mang lek Sum cerita Mbak Yu rene Mbak katesku rubuh. Wegi to. Makan maune rencana ki arep jangan apa kuwi jangan iki lho tak kei koro pe tak campur koro wis dadi nek kates ya sesuai dengan anu keinginane
Mbak Disna. Iki terus di parut menyok ini terus ki enek kates. Katesnya iso di sayur ireng karo wak pitik. Kokno kluwek. Terus iso digawe manisan. Iki dibumbune biasa pemirsa nek, lombok, brambang, bawang, kencur, ketumbar, lombok. Enak tak digoreng, pulau. Enak banget aku seneng kok. Ki langsung cus. Ngose, nek di YouTube ki cuse rondok suwi. Nek sing dinggo nggonem kuwi cuse segini. Oh, iki kok apa jenenge masake gak usah ya pemirsa. Masake kan wis kok biasane ngono kuwi to. Jadi iki koko gur tak jak makme mawon nggih. Iki disambel cemeding kok esuk ya enak kan akeh. Saiki dhuwitku akeh pemirsa, alhamdulillah. Kondi. Aku yo nyelengi terus ya ngenyeki, Mbok. Ya alhamdulillah. Sok Ben ben. iki nggentuk berkat niku lho pemirsa, entuk berkat yang amplopan enek 2.000, Ya. enek 5.000 dikelompokno pemirsa. Dinggo umroh sok ben. Insyaallah. Tak dono ya pemirsa kelompokanem ya. Makane niki dekne imajinasine dekne wagih iki lho pemirsa. Tak tenda ya. Gak usah foto mantan kok mae. Ya. Halo pemirsa, Ibu mau masak dong telo. Iki lho pemirsa, iki sing dikelompokno intan sing dititipno aku wis wagi. Sesuk nggo umroh ya Bu. Iya lho, alhamdulillah. Ngejak mak pa. Iya. Iki alhamdulillah. Iki yo dikelompokno nanti kadang nek dekne entuk keberkat. Kadang sing 2.000 niki yo dikelompokno iki pemirsa. Wis alhamdulillah. Wis mbok titipno tak kok kene ya iki aku gak wani utak-utik ki nggo nem. Ya. Wis engko iki disoye kok pemirsa kok diumbah kok ya. Wes kengko langsung sarapan. Iki langsung cus ya. Aja, sik. Kok sik? Ya. Durasi ngobrol mbek bayi. Bayi bar sarapan, bar gawe intan yo kengko karek aku. Aku dhewe iki kok mangan dhewe aku mersa. Kok iki masake anune tak kok ning gone konten intan nggih pemirsa. Sing iki YouTube iki adalah punya Mbah Yi. Punya Intan itu yang di Facebook. Oke, terus nek ngono Cus. Ibu mbok syutingno. Intan gak melok jejer Ibu. Enggak, pengen nyoteng wae. Oh, pengen nyoteng wae. Ada sambel ya. Iki apa jenenge? Parutan menyok. Iwak pindang. Ini sayure lagi mateng mongah-mongah to pemirsa. Mongah. Mbak Disna niki monggo sayur kates. Nggih. Kalih niki jenengan rindu masakan almarhum mamaknya nggih. Semoga mamaknya ampun almarhum. Teng mriko husnul khotimah ditempatkan bersama orang-orang yang saleh dan salehah, diterima amal kebaikannya nggih, diampuni segala dosa-dosanya. Ya wis nyobuke tak mangan, aku syuting ngene. Iki ngene kamerane tak syuting mau adeke. Ya. Pengen nyoteng Ya wis, aku kenapa? tak sing tampil saiki. Iki Ketok iki. Mbak Disna sing kangen masakane almarhum mamane iki lho. Lho, ngene lho. Kates. Betul sekali 100. Iki ambek sandel. Sambal hijau. Iya, lomboke pancen lombok jempleng intene, tapi gak pedes, lomboke kan enom. Tuh. Wis akeh. Dadine ora pedes ki nek pindang ki nek kene ya ning tempe. Mak Dames. Enek tempe mbek iwak Mak pitik. Dames. Iwak pitik mbek tempe kae lho. Ono guys. Ki ana tempe pemesan. Dicedak-cedak ngono.
Mak Dames, Intan niku tangklet. Aku tangklet, aku tangklet pemirsa lho. Mak Dames kuwi ning ndi kok iso ning pasar malam aku. Lala Mbak Mu niku lho. Pengen Mak. Allahumma barik lana. Engko bengi aku jek ya, Mak. Tenan Farah. Iya sik sabar. Aku pengen Ya ketemu mak tangklet tanya mak jenengan wingi Mbak Mur naik biang lala teng pundi ya yang ngono. Wes seger Mbak. Monggo pemirsa. Anake kan bengi, Bu. Seger tenan ya. Iki yo enak. Seger tenan Mbak. Enak. Heeh. Sesuk masak apa nah? Ibu. Ugung duwe rencana. Besok apa entah. Enak kerupuk Wah, mantul lah. Mengobati kerinduan nih pemirsa. Bu pergi reboxing ya? Rebok sing obat tikus. Gak usah obat tikus rasa direbok sing. Engko tak buka aku dhewe. Moh intan kok nek lali nyekel panganan. Kuwi ibu urusan obat tikus ibu. Ibu. Ibu kok nganggo tas kresek kok nek ngangoni kok. Aja intan aja. Aku mau ndelok tok lah ya. Oleh nek delok tok. Ndelok. Pengen delok ya. Mak Dames sok. Alhamdulillah ya Allah. Mak Dames kok iso ning pasar malam ya aku. Iku swingi nduk Tan. Lah yo tapi urung bar Bu, lagi ape Bu. Engko bengi buka paling. Iya insyaallah ya. Gak udah nak wani nek ibu. Wani kadang bengi kuwi apa dalane peteng lho. Apa mripate ibu ki ora patek. Aku nek goncano intan nek bengi-bengi ki alun-alun. Repa yo jek capek istirahat, ora mungkin to ngajak Repa ngesakno awake kesel ya. Pun demikian pemirsa, konten pagi ini doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paling sembuh. Untuk pejuang garis dua semoga segera diberikan momongan yang sangat. Amin. Kami pamit dulu ya pemirsa. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Cus.